Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki arep golek lombok. Unduh lombok. Ya Kak, unduh merah unduh lombok, Kak. Bu, enak suara mecan ndi? Ngembawon. Enak suara mecan. Ada. Boleh enggak? Ki unduh lombok. Ngenten iki ya. Enak kakak ndi? Ndile. Ambilan. Ambilan. Ya, enak tai. Lombokku elek-elek kaya ngene lho, Duran. Dikenteni ya. Lombokku elek. Udah enggak dikenteni? Hati ngojo. Siapa? Dosa kamu ya. Enggak boleh. Sile dikenteni. Kakak Acen. Enggak boleh ngelamun, enggak boleh. Marai di anu setan nek nglamun. Iki unduh lombok nek mbawonku dhewe. Nek tegalanku dhewe. Sing abang arang kabeh. Besok. Welek kawan lombokku. Yang bisa aku apik pas murah saiki. Pas larang pas elek ini sujud-sujud ini. Boleh naik kali. Sore kok. Duh, boncise urip wis wayahe ngrabuk iki. Isuk-isuk ah. Yuh. Besok. Yo akeh jane gumbel akeh lho. Pirang-pirang dino ora tak ongak iki. Akeh. Gelem sapa gelem tak paringi lombok nyambel le aja turut kali le wis le
Besok mboke. Malah terus semut yo manukku urip kabeh. Bojone panjaluk kuping Pak RT. RT ning ngonten ki wong liyan. Bojone kawang. Nggih gawe. Iki bojone nyolong nih Pak RT terus tumpenge didol. Didol ya Pak RT. Didol kesenangan ya Pak RT. Kurang rasa lek menyendal. Gedang apa Mbak ngono kuwi? Kok. Ase enak ruasa ya. Iki kewontel ruasa ngono. Yen wong pesen tumpeng to, godhonge nyolong nae Pak RT. Terus tumpenge didol. Asal dijarani dhisik. Ese kaya kambiku to warnane. Padha janan. Ayo pas men aku jiko mah. Terus apa do? Waduh. Templokno kono aja ombe. Lah ngono lho. Nah, seger. Nek ese seger awakmu seger. Kenaran ra dijipui Pak Saimah. Raro nang kene. Mau enggak tahu turut kene ya. Celukno. Enggak. Rangga. Ngorok enggak? Enggak Rangga. Enggak. Renek. Ini Rangga. Turu paling. Nek bengi sampe isu-isu arek turu. Ora turu blas awan nek bengi. Turu nek awan. Nek teleke manuk. Bu ya arep bakar rujak golek godhong. Rujak. Siapa mau beli? Tapi ora tak kok timune luarang ae. Timun kacang. Masuk kacang sekilo 15.000. Timun 14.000 ya. Lah aku nandur nang pira? 1.000. Pas aku nandur nek paling 1.000. Apa? Walah.
Panas ngono ya. Panas. Sawi. Nek ora wisuda ora suwe. Iki mau budal jam piro? 09.00. Kemau jam 09.00 apa? Mulai jam 2 apa tengah 2? Kono jam 1. Mari enteni liyon wis. Mari dibalik liyon jek foto-foto karo kanca-kancane kuwi. Kenang-kenangan kuwi. Mau foto ora Lian mau? Mau foto ora? Lian mau foto ora? Aku foto karo aku. Tapi pas nang kono enggak, nang wis nang jero kelas. Wah kuwi nek jero kelas. Gedung, Nek jero gedung. ora nang jero kelas. Iki ya tuku lanjaran ndak duit karo 1 juta. Iki lanjarane wae diopne. Anu, ora panen kacange. Iki ya kapan kacange abit. Tuh iki malah dadi Alas. nganu. Matuke nganu ae. Ngingu-ngingu bebek nek buritan ngono. Mburi sapa ngambu? Nduk bebek ya larang kok. Mie es dulu. Saiki esemu peresan klambiku. Peresan klambiku iki lho dene warnane padha ta, Mbak? Padha ta? Iki peresan klambi. Adae tak kulkas. Iki arep tak ombe. Nah, aku sing mamah Tina sing elek. Ya corah lah. Hei, Ini nyolong godhong. nyolong godhong, aja kok omongne ayahmu. Nyolong godhong iki cas, ini cas. Apa Sido muanya. Muanya ya cas. Alasan itu mulia ya bareng aku. Lah sing diwaleni murid kono meganyang lho terus piye? Pegel apa mawon? Kono wis lekas rompo kono. Ya wis. Bu, mriki lah. Makut. Kendal. Dawi tumpengan wong pesen. Sapa nyenani? Nyenani. Nyenani sapa? Aku sing nyenani, sing ngamuk ya aku. Ya sire megak. Sing dibaleni murid sapa? Nyapa to? Per nyapa? Wis ngontan rong memang doan. Wis kalek lenggang kangkung no enak penggawean. Garek turu no to? Garek turu. Nggih. Kaya makan mak entut. Nggih, kan Tut. Nggih, Tut. Nggih. Kan Tut. Nggih. Jenengan kula nggih dangu kat yatin nggih mboten kepanggih jenengan. Tapi tenapa ngoten ya? Pun mantul lek urut. Campur. Oh, Jenengan sing urut. Jelas habis. Urut sapa, Tin? wong Tawang Sari. Kok rene ngono ya, jendang ya. Fene apa piye ngono lho mau. Rene apit. Hmm, Ngono lho, Tok. lanang. Oh, Mbak nape yo, Mbak? Ketan. Iya, nggih. Butuken kok. Karena masuk Pak Kakak niku kono bisa. Eman-eman lapangan semut. Terus apa ngono kae? Butuk. Lek kutuku Mbah Girah kae. Kok yo enak. Cah. Ini apa ora mau masak? Rong kober. Nah ya butuken. Sapa wahing? Kono. Nang uji goreng wis mari para mbok ngatimun ya. Heeh.
Kalih sinten Bu jenengan wau? Elek princess wau. Buat wonten princess mriko? Elek Cio? Nggih. Bijane lek api sakit ngoten. Pailen mau dalu nggih sakit lho Matut. Awake dhewe gopoh ya Tin. Wonge sampe udo kene blonyoe. Apa blonyoe minyak wetenge. Wonge ra iso tangi kene sing nangekne. Karo tak seneni keluyuran ae wis tuwek ya. Ya apa to to? Tuwek keluyuran ae lorong jili ra kelar tangi. Munten Bapake Mbak ya? apa? Dion. Iya direwegak. Aku entuk telepon bapake, telepon dinas. Apa sapa? Dinar dinar ra kenek terus apa mau? Epi tak WA. Sapa to? Nyapa? Belum sekolah piye Mbak yang Ya demi ayahe morok gelem iki. Ndele karek terakhir aku kon wali murid sampean budalo. Aku tak ning omah. Ya sing terus diwaleni sapa? Ora senep kowe ngrasakne cah kaya ngono. karo bapake piye? Dia langsung tak telepon. Lah jane aku telepon bapake wis ket isuk tapi nganu apa